Sampeyan iki ya aja nyalane kula. Ana bening kuwi mergo ana sing butek. Nek Mbak Elisa campur sing bening ora ketok anyine Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Elisa. Sugeng dalu ngacange Yulimbo, sedaya para rawuh lan kepolo PPSDM Bapak Tunggul lan sederek-sederek mawon. Boten kepolo. Kepolo iki kaya ketonyo, kaya kepalu iki. Kepala. Nek kepala jangan dijawabno kepolo. Nganu Mas TB, mergo Mbak Elisa iki terah keturunan saka Sulawesi. Saking Sulawesi. Sulawesi. Contoh SDM ora tekan ya iki. Sulawesi karo Suwal beda. Suwal dikatok cilik. Sulawesi kuwi daerah delok ning Google Map ngetik Sulawesi buka metu. Google. Angge iki aku Google ditetek. Ngetik itu loh. Pakai siapa Mbak Elis? Ngetik itu. Ketik. Ya. Ketik kok ketek. Tai. Ora padang tak wambung kaya Wis awake dhewe ora maklum mergo iki saka bapak ibune saka Sulawesi. Sulawesi. Tepatnya di daerah mana, Mbak? Kuwi nggon tengah. Oh, Bapakku seko Toli-Toli, Ibune ibuku seko Lambelu. Lambemu. lambemu dhewe ngono kok. Lambelu. Kuwi nama daerah. Orang daerah. Lho boten bapak dari Seko Toli-Toli. Seko? Seko Toli-Toli. Gunting sih. Bapak sampean Yang paling gede itu daerahnya rono gede. namanya Toli-Toli. Jawa itu T karo rodo benten. Benten. Beda. Ya, itu hilangnya rasa diluntuk. Toli-Toli dulu tol. Benten. Toli. Toli. Dia pakai li mau ya. Jadi bapak Toli. ya itu Terus Mbak Elisa rasa gak ngerti duit karo gadul sih. Amilan. Apa yang diucapkan untuk PPSDM IKAS ulang tahun yang ke-60, Mbak? Pak Tunggul rawuh pasurya. Doyo jajaran. Sedoyo jajaran ingkang lenggal lan mirsani pagelaran ringgit wajibul lalu menika. Waduh. Wacucal ora kok wacucul, wacucul iki coplokan iki. Wacucal kuwi kulit. Wacucul tau culi pisan ora. Mana ya terima kan, padha kan. Ya wis aku oleh pantun yo. Boleh ya. Mau cari rapi lek pantun. Wis ora apik iki gadul karo TB. Diperindah. Ya setetek aku di sini. Setitik. Setetek sakit. Setitik. Ya setetek Nek itu. setetek-tetek iki koncone Pak Eli mau. Setitik, sedikit-sedikit. Ayo patune kok, Mbak. Bantunya. Ya, melaku golek las. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Kiwa para bot. Wong Sulawesi Sakarepe pantun di bagian Oh, iya. ngarep ngajeng ngajengan nih sakarepe. Ulangi, Mbak. Wah, betul kan. Ulangi, Mbak. Alon-alon, Mbak. Melaku golek elas. Mlaku-mlaku golek las. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Rencananya retak pangan. Ayo do sinau ning PPSDM Migas. Mergane ora bakal entek nganti akhir zaman. Wah, Karena PPSDM Migas adalah pusat pendidikan, pelatihan dan sertifikasi bidang minyak dan gas bumi. Bener. Nek aldewe duwe kaya SDA, sumber daya alam, kuwi UTK yo kudu meleti. Utek. Wah, Maksudku itu. aku semuanya karo iki setruk aku sih. Ngomong ora cekap belas. Tapi jono pele lho Mbak Elis. Masuk ngene iki yo pinter canggih. Aku pun ki yo tau tak komputer SDM ku yo dhuwur lho. Oh, tenan. Lho, nyon sewu Pak Sigit itu Iya. adalah sarjana seni. Isi aku kok ITB, Institut Bandung. Iki yo kok ngene IGD. Jadi ya pikir mbahmu. Lah saya ke mulai. Poso iki. Iki Mbak Elisa gelar S2, Pak Sigit juga mau mengambil S2. Satu. Lah awamu S piro? Eh, S2. siji kademen kok.
Kok rono Mau mengucapkan apa Mbak Elisa? Nggih, pokoknya kula nderek mangayu bagyo anggenipun mbal warso kaping gangsal doso langkung sedoso. kok ya dipedhot-pedhot ngapa to iki? Piye Bi? Mbak Elisa, ya ampun wong ayu. Pripun? Nek ngartino angka 60 kuwi nek dijawabno aja kok 50 dosa lan 50 langkung sedoso. Apa itu? Nek 60 itu ya swidak. Mana ada rento koyo ngono. Sekarang dari 1 sampai 5 itu punya bosok kromo semua. Enten Onten setunggal, kali, tigo, patang, Sekawan. sekawan, gangsal Ini apa bosonya? 6. Gak ada enem yo tetep boso ngoko. Kromonya gangsal langkung setunggal. Itu Niku gangsal langkung kali. 3 Gangsal langkung tigo. songo Gangsal langkung sekawan. 10 Gangsal langkung segangsal. Sedosa. Nah itu. Ya panggah kleru to. Lah iki nek takok alamat iki sing ngrungokno iso judeg lho. Kan anyuwun sewu Pak, ngertos daleme Pak Tunggul, alamatipun Gang Unyer, nomoripun 50 langkung gangsal langkung sekawan. Iki yo akeh. Dawan kok itu. Kebawan yo 6 yo 6 piye. Padahal budayane wong Sulawesi karo awak dhewe sing ning Jawa ki beda ki ngoten to. Betul. Iki dikenalke sekalian. Nek nggone Blora ki gudange seni dan budaya. Lho jati diri ning nggone Blora ki luar biasa lho. Ketoprak barongan wayang Komplit. payung. Ayut. Nek wayang sering dereke. Ya. Barongan yo tau ngerti. Kosidak Wah, yo kulino ning nggone Jogja enek. Bagus mitak. Hah? Lho, ketoprak sakit Mbak. ketoprak. Kita tahu itu makanan kan. Nah, Makanan ya, yang Pak. ada bakmi, tahu, ada kecap sama gula. Mbak, Durung be ketoprak ki opo kok? ketoprak ya Pak, ana ketoprak apa? Itu yang makanan ada minyak, tahu, kupat. Sampai nak sawat duluan itu. Gak melak. Wih gedungane Melani war kok sama sih. Udah Melani tergundul. Bukan makanan, tapi ketoprak itu sebuah pertunjukan seni yang dibalut dengan gamelan. Seni drama sejarah. Wah, Legenda-legenda. betul. Oh, teater klasik. Nah, Ya. Coro Jowo. Nah. Oh, paham. Saya nganggo tok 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 Nah. tok tok. Orang kok tok klek. Ketoprak tok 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 tok. contoh nih be. Lah kok digandel be ya ini total digandel. Ki babat seni. Lakon apa? Apa yang Ini nyon pangapunten. Apa? Iya, Ini iya. sejarah. Karena ini PPSDM Migas itu juga sejarah. Ini gaya sejarah Candi Prambanan Bandung Bondowoso. Bos, saya mau mboten. Mana tak masuk? Kok kau kene ceritane kok ora kakek kewapuk pisan kene. Ketoprak panganan nang Bandung kok kamu jadi Roro Jonggrang. PB jadi Roro Moto. Aku tahu paling cocok jadi jennya. Piye be? Rupamu Kowe dadi jine ayu. be, piye be? Aku seneng. Alah, Aku jadi lah kowe dadi apa? Bandung. Ya wis mergo aku ki magang manut, Pak. Kowe dadi apa, Dul? Nggih kula anggota durung enek. Jin. Jadi ceritanya itu bapaknya Roro Jonggrang, Ya. Prabu Piccolo kuwi tadi. Prabu Gupala. Ya, Ora kowe Kang Mase Jonggrang Prabu Gupala. Lah Bandung kuwi lagi arep nelukke Nah. Wonosegoro dadi perang. Mati, Nah, Gupala. Prabu Gupala mati. terus sampean petok aku teko ning Taman Sari sampean wis ngrangkul aku ngambung aku, tapi aku cocok gelem. Ora ono. Pripun to Pak niki? Siare. Kembangannya gede. Ketoprak wangsit gemelar iki wah. Iki Kira dipraktekno mung cerita gak paham-paham iki. Roro Jonggrang aku teko Gadung Bandung. Aku mau enggak? Aku mau enggak? Gelem. Kamu gelem ae iki lho. Rumasaku kono ki arep gugat Kang Mas mergo kok pateni ngono lho. Gak gelem. Gak gelem kene iki kok gelem tapi enek syarate. Syaratnya kon gawekno anak 1000. Tadi. Candi. Andi santai. Penak. Oke, tak share sih. Ini gue ketoprak, semua gue ketoprak. Aku dadi apa aku? Cek masuk ganteng ini.
Iki lho macaku yo kliwat. Kanggo kantong kok bolongan siji monggo loro. Kakek sempit. Iki lho sing bolongan sijine monggo buntut yo. Kakek betul. Oke. Berarti kare masih kete. Sugeng pemanggian paling kalian ketoprak cakra budaya. Baru mereka mendet lampan juga. Bintang tamu dalu mereka ingkang marani Roro juga nggih. Mbak Yu Elisa. Apa iki? Merton, Mbak. Konsep lho. Goyang. Kayak ketoprak tempuran. Kuwi nomor untuk Ejiono. Mertone anyar. Bandung Bondowoso katindakan dening sederek Andi TB. Ibu dene bintang tamu Mas Gandul dalu menika ngadhapuk dados kula. Ganteng iki leman-leman aku. Keprok prajurit Pitoyo CS. Emban ketopraknya dia tendang Emban Lila CS. Kados pundi gancare lampan rojo gran kuwi ben saya ngantos ornamen lampan. Duar. Cakep. Ora pantun iki. Ora pantun to? Ketoprak kudu rasa. Jara bak lireh luruh. Musuhe nggonku. Sri anggonku lumampah wonten. Wis ini ning pojokan kono ya. Luruh kok oleh. Wis suwe anggonku ngenteni ning Taman Sari. Kang Mas Kupolo apa wis kelakon numpes para prajurit kok prajurite Bandung Bondowoso kok saya deg-degan yo atiku lho Wis sasa. Sakit. Oh ya, iya jalan itu ya. Wesuyanganku nampah ana ing Taman Sari iki. Apa ya Kang Mas Prabu Kupala wis rampung anggone numpes para prajurit iki. Pak Tunggul wonten kamar kosong Pak. Wes ngopo kowe? Arep tak iki. Pisan wae iki. Kok belum bali? Masih bengkene pisan wae. Kowe kok teko terus gandeng Asmara Dono ya. Nggih. Apa ya wis kelakon tenan numpes para prajurit rasaku kok kaya dek-dek sir koyone. Oi. Jogro. Aku datang Jogro. Aku berbicara beroi. Tok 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 tok. Ana swara tanpa rupa capet-capet ora katon. Sopo kowe? Mas, Kowe kuwi kok aku toh, teman aku sing nyuting. Aku Bandung Bondowoso. Bandung. Apa Sing marnakake kowe iso teko no Taman Sari kene. mergo sepet-sepet saure mentah. Cakep. Diempet-empet serak betah.
Ana caraka data sawala padha jayanya menenga ndang minggata. Ketoprak omonge katut-katut. Ning dirane. Kok niku? Nek iki drama dulu. Oh iya. Ngono arep dadi juragan toprak. Tuk tuk tuk. Juragan Digandrung. bengi iki kowe gelem ra gelem kudu lelaki karo aku wong ayu. Selindro. Wes, Sindro ra dijak lho kok. Pelok. Sindro. Sing awak. Nadyan. Rukun Islam kang lima puniki PB. dalem Ini bawane kok keling. Nadyan. sampean roli kok piye? Ora. Diam. Sampeyan iki debok wae, ora sampeyan. Nadyan wujud temung peksi. Aja kayak susu demek-demek. Demek. Demek. Ojo ke susu. Demek. Aja kesusun demek. Kayak susu demek-demek. Tor monitor ketua, anggota maulator ketua, kondisi lagi gator ketua. Seneng ketok aku iya. Ya Allah, tolongin Roro. Ya Allah, jagalah Roro. Ya Allah, jaga Roro. Ya Allah, selamatkan Roro. Kering. Yang ngono iku sing tak dawe jenggrang. Ojo jual mahal tapi Nganggo basa sing indah ketoprak gandrung semate. jenggrang Pak, tambanono atiku suwengi iki jenggrang. kenapa kok aku tuduh nampani adikmu? Mergo jagat tepung gelang anggonipun kakang upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe jenggrang. Guyune aja akeh-akeh ya. Ojo guyune paling ora nek Bambang ping 3. Papat wae. Mula saka kuwi apa isih ana papan panggonan ing atimu kanggo nandur wae katresnanku. Ora ana papan panggonan kanggo nampa kadresnanmu. Sebabe apa jonggrang? Jeneng wong tresno kuwi uruse komoto medon mono ing atos. Ati iki ati mulai ati bablas jonggrang. Karo nembang kok. Kok iki, Pak? Sumwi lah ana ngantuk lah. Jingko Iki saya gandrung susu metu wae. sagawe talining pronto. Manute ya wong. Ojo ke susu, ojo ke susu. Ora apa-apa, mocok-mocok ora apa-apa. Ojo ke susu. Aku saya wedi, saya. Sumu. Ayo buktekno dulu kuwi suatu. Halus, manis, yang semai, buntu. Iki ono butok dek. Fotoku nggak simpen loh ae. Yo ngono apa-apa nek Tresno ngomong Tresno. Enggak, Pak. Teknik kepiye rambut, Pak. Minyak wangi kuwi. Yo prangkum. Cuma tuh. Kemudian baikkan Elisa, Nggih, sing nembang Elisa. kula mawon nggih. Elisa, kowe umpamane gandrung karo aku nembangmu Elisa. Lah dicontoh nih. Nah, ini nek gandrung karo Tepi ngene contoh ngene. Alus manis nan
kapan ini? Benten nggih menawi kalian panjenengan Pak Dalang. Yo perang keliru tuwek. Ya ampun, cari piye. Sing ngomake nyapa wis koplek mau. Iki lho. Jograng wong ayu. Manto ini ngejak ngene wong ayu. Ora aku sel. Potongan kowe malah banci. Lah tembang ating-atku suwi lho. Golek isi kodang jalanan. Kayak sore. Sekarang Ayo wong ayu. bunga hingga Juga gue ora ning kupang kono kuwi. Biasane ning kursi pantai. Oh, di kursi pantai. Iya. Mau duduk kalau di kursi pantai. Oke. Kursi pantai ora tak jejeg. Kursi pantai di papan atau niku Pak ora tau ning pantai jenengan. Kursi pantai Kowe kok kurung kene to, Bel? niku jenenge kursi kayu. Oh iya ya. Nyandeng bisa dadi tombo Jograng koyok-koyok tikus rasa ngempet opo kang dadi kartu. Yen tak gawe to halus perang gelem lagi karaku opo kudu tak rudo mari pengso apa kowe ora duwe rasa? Apa kowe ora duwe rasa Bandung? Sebab kang masku wis mbok badane ning Wonosegoro. Nek kowe wani-wani nyampe aku dadi bojomu. Mbak. Kayak doa-doa. manut dadi bojoku. Aku ora bakal. Aku njaluk srana. Upama aku kudu dadi bojomu, aku arep njaluk srana Bandung. Kowe gelem dadi bojoku ning ana syarate. Iya, Apa wong ayu bakal tak pamit kowe kabeh? syaratnya apa? Bayi sewu. Kok bayi sewu. Aku arep njaluk candi cacahe 1999. Kakek sah. Kakek men to. 1.000 candi ana ing sewengi kudu dadi. Iso sabuh opo ora? Candi sewu suwengi kudu Dadi, bakal tak pinangkani. yo tak tunggu. Sound effect. Itu ngedeni lho Pak. Allahumma lakasuntu. Lebih kamanti. Lah iki jine yo ora teko malah minggat. Lah maksud diwacana apa kuwi? Lah makane piye? Mantra Jawa. Yang ting tawang ana lintang cahayu. Aku ngenteni sliramu marang miko ing angkasa nimas sun takone pawartamu. Janji-janji aku eling. Rumono ta. Kopat kabeh. Sabar. Kopat kapit sandal karet jenenge jepit. Peso mungker jenenge arit. Sendok kayu jenenge supit, dalang rembang jenenge sikit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin bayangan. Aku Bandung Bondowoso teko mrene.
Bandung. Trah. Den. Ono apa kowe kok nekakne karo aku? Gun, Wale. Aku njaluk. Sing ngomong sing ngomong. Kaya kene halus suarane. Wale. Gun, Yen ana wigati Bandung ngomong. Loh, desa. Wale. Bukan orang sedeng. Kene balik iki. Orang wale posisine wale ngomongnya. Cangkeme. Cangkeme. Ora omong. Ya Allah. Bandung. Iki Allah. Kowe malah ngono cangkemmu. Wale. Rasane dialog. Tak timbal ning ngarsaku mergo iki aku njaluk sabyan tumucin. Ya dalah. Kowe njaluk apa bakal tak turuti Bandung. Calon bojoku ngersake candhi cacahe 1000 ning sungi kudu dadi. Kowe sapa Rajin? Aja kuwatir kuwi mung gawean kowe. Matur marang aku kowe butuh semen karo pasir pira? Kayak aku buta ya ora kuli. Masa semek karo pasir lho. Prabu ya. Lho boyo iki sewengi dadi. Aku njaluk sabyan tuwin nganti resok jaket aja takek dosa tak rabi. Tenono kowe Bandung. Woi. Urung wayahe kok wis ora dadung urung. Bandung aku pamit, Bandung. Bandung. Wes krungu swara petok-petok glu-glu yuk. Petok-petok, petok-petok. Kuwi tondo. Pitik kuwi petok-petok. Kok petok-petok. Petok-petok niku kuwi tondo nek iki wis srengenge arepe medal. Warepe takbiran. Srengenge arep medal. Candi cacahe 1000 wis kakon tak pinangkani. 1000 tenan. Hitungan yen ra percaya. Yo tak hitung. Setunggal kali 3 selangkung dasar. Kali likur 7 dosa atus. Wah, iya. 790 sangang. 890 sangang. 980 sangang. Wis kira-kira ku sampe apa ya tadi lho iki. Ya wis itu nanti sa. Kudu iki sik garek iki. 1000 cacahe kok 990. 990 kurang siji hitungen. Oh iki lho malah ngetekno bahan. Coba. Patunge kegeden sandine. Wah ini semene tekne kene. Aduh. Wah iki ngetekno bahan iki. Pancen ngono kurang siji Bandung candine. Dadi kira gelem dadi garwaku. Ora. Jonggrang. Perkara kurang siji wae kowe nolak karo panglamaku. Titik ngono jonggrang kanggo ndangkepi candhi sing akeh 1000 ora liya yo mung kowe. Kok aku ya? Ya ora 750 lho. Lho mek ngene tok wae lho. Ojo 750 kok bebe. Bro. 800. Ora ngene. Pas tok langsung jreng. Berarti pas aku tok ya berarti. Apa ngene wis jreng. Oh iya. Kanggo ndangkepi candhi sing akeh 1000 kurang siji ora liya yo mung kowe. Ento candhi anyar. Ki mau piye lho Ora iki? ketoprak-ketoprak wis rampung. Masa malah kowe kabeh. Elek. Ngene to rapate payu. Mbak Elisa Mbak Elisa. Bawane mau podang kuning nggih? Nggih. Ah, mereka request podang kuning sisi Derman sang Pak Skino, Klagen, Tuntuban, sak rombongan rawuh. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club sami rawuh. Pak Ideli Monocolo rawuh ya.
Kuda kuning. BMC komplit ya Pak. Nah, BMC, Wayang Mania Community. Betul. Dulu gua saking vokal Mbak Elisa. Nong, yo. So awane ngohawe sorak rasa masih dulu. Oke. Anu be mumpung Pak Kakus sing lenggah mbok menawa badhe ninggal. Nyawer yo monggo lho wis kok Pak Agus. Pak Agus. Nggih. Ketua panitia bagian perwayangan. Monggo Pak Kakus
Menika badhe nembang kali Mbak Elisa juga dipersilahkan. Nggih, monggo, monggo. Metaraman kok kangge Pak Kapus iki. Turuk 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 turuk. BPSD Migas maju jaya luar. Sembah nuwun Bapak Kapus. Nadyanto Grimis ning antusias penonton mriki ngoten nggih. Mriki luar biasa Bapak. Monggo kami sedaya. Nggih Mas Sigit. Bukti nyata bahwa penonton masyarakat Cepu itu luar biasa antusiasme terhadap wayang kulit beliau. Nggih matur nuwun. Niki kula mboten dadi nembang apa-apa. Soalnya yang menonton ini sudah nggak sabar. Oh iya. Jadi ini saya ingin memperkenalkan the next leader gitu ya. Jadi sebetulnya saya yang memimpin, tapi sebetulnya saya hanya mengarahkan dan tanda tangan sebetulnya. Yang kerja itu ya 4 orang ini. Jadi ini yang pertama itu back office saya, kabak umum saya ini Mas Arizona. Nah, ini agar mengenal gitu ya. Jadi nanti ya biar mereka ini yang melanjutkan. Kemudian Mas Arizona ini tanggung jawabnya besar, anggarannya pun paling besar. Jadi bagian umum itu ya termasuk gaji, remunerasi, perbaikan, maintenance, semuanya ada di Pak Arizona. Rumah sakit, SPBU, semuanya di Pak Arizona. Kemudian sampingnya Pak Yuswono ini adalah seangkatan dengan saya, masuk 91, sekarang ini kepala sarana teknik migas ya, yang punya kilang, yang punya laboratorium ini Pak Yuswono ya. Terus kemudian Pak Agus Saleh ini adalah koordinator program dan kerjasama. Jadi yang menjalin networking kerjasama adalah pekerjaan menawarkan pelatihan dan sertifikasi, mengembangkan bisnis development, marketing ada di Mas Agus Saleh. Kemudian yang terakhir, yang paling besar, ya ini memang yang besar itu di pinggir ya, seperti yang di sana itu kan yang besar di pinggir. Ya, jadi ini Mas Erik Yudi Triyono, ini adalah koordinator pelaksanaan pengembangan SDM yang menyelenggarakan pelatihan, menyelenggarakan sertifikasi, kemudian membuat program pengembangan sumber daya manusia dan juga membidangi norma dan standar Mas Erik Yudi. Ini biar paham, jadi tidak hanya saya yang tampil, sebetulnya yang kerja mereka dan timnya. Saya itu hanya mengarahkan dan tanda tangan gitu. Nanti sebelum beliau menawi benar-benar penjenengan mengarahkan di Dino, tetap penjenengan. Ya, tapi terus Mas TB tadi Jauh Bapak. numpuk bodoh. Ya memang Boten Pak. ya memang ini pendapatannya semuanya masih banyak saya. Anu Pak, mohon izin Pak. Ini saya dengar ini bahwa di PPSDN Migas ada acara yang namanya Diklat Masyarakat. Betul. Mungkin banyak penonton yang belum tahu nih Bu, program apa Pak? Monggo Jadi diperjelas. begini, Diklat Masyarakat itu adalah program pemerintah. Tahun ini jumlahnya kita dapat 700 orang. Itu ditujukan untuk daerah 3T dan daerah penghasil. Itu pesertanya dari Aceh sampai Papua.
seluruh Indonesia. Ya, Kabupaten Blora ini dapat juga jatah paling besar. Kemudian Bojonegoro juga dapat, Rembang dapat nggak? Dapat. Rembang juga dapat. Tuban dapat. Hari Minggu besok datang. Oh, ngaten lagi. Ya, jadi Senin nanti ada pembukaan pertama itu 150, kemudian tanggal 19 ada lagi 120 orang. Itu khusus untuk lulusan SMA atau sederajat Pak ya? Jadi begini, pesertanya itu nanti kita melibatkan kepala dinas kabupaten masing-masing. Kepala dinas tenaga kerja. Dinaker. Iya, Dirnaker masing-masing kabupaten. Silakan mendaftar di sana, nanti yang melakukan seleksi mereka. Tapi nanti 2027 yang menyelenggarakan seleksi kami. Oh, Nah, nanti online gitu ya. Jadi biar tidak ada KKN. betul. Jadi Rembang rawuh dong, itu Pak Nanang kalau mau Iya. tahu Pak. Oke, jadi Bapak Ibu segada putra habis lulus SMA ataupun sederajat yang mau ikut untuk sertifikasi di PPSDM Migas, silakan didaftarkan lewat Dinas Ketenagakerjaan di daerah masing-masing. Iya. Tuh, nanti mendapat jatah untuk dekat di sini lagi. Iya. Wah, Itu luar yang biasa. dari gratis ya, dari Gratis. pemerintah. Kemudian ada juga masing-masing daerah itu mempunyai APBD. Oke, Sebagian juga dialokasikan untuk diantara untuk pengembangan SDM, diantaranya ada yang ke tempat kami. Terima kasih kepada Pemkab Tuban yang Bojonegoro juga yang Oke. telah mengirimkan putra-putrinya ke kami. Alhamdulillah, wah lumayan. Dapat sertifikasi lagi. Dapat Wah, berlaku internasional. Wah, luar biasa. Tepuk tangan untuk PPSDM Migas. Dapat uang 1,3 Pak. Dapat uang saku Pak, Dapat. gratis atau membayar nih? Enggak bayar. Gratis gitu. Gratis. Wah. Berapa lama Pak pelatihannya Pak? Antara 2 minggu sampai 3 minggu. Wah, 2 minggu sampai 3 minggu. Wah, lumayan. Dapat makan, dapat mes. Tapi melu mau piye, Bi? Pulau lulusan PAUD kok Pak. Walau demikian, apabila kuota itu tidak tercukupi, silahkan adik-adik masyarakat yang berminat silahkan mendaftar di sini. Nanti akan diajari dan diberi pelatihan dan juga disertifikasi. Semuanya ada di website, silahkan. Pun juga untuk mahasiswa yang kesulitan untuk praktek kerja lapangan, silahkan mendaftar di tempat kami membuka. Karena cari tempat praktek itu sekarang sulit ya untuk adik-adik. Silahkan dioptimalkan kilang kita, sarana kita dipakai untuk PKL, silahkan. Luar biasa programnya. Oke, ini dijamin apa Pak Sigit? Monggo manut Oh, Bapak. Bapak Wali Jid. Mbak sakit boten nggih sakit. Iya. Saya itu nggak bisa nyanyi, tapi silakan ini. Tim saya ini Tim nggih. nyawer. Bagus. Ada nyawer mawon. Oh, ngoten nggih Pak. Joget niki mawon nggih. Oh, siap, Kak Elisa. Bagian nyawer. Ah, nggih. Pak. Ini Mbak Jadi Elisa silakan. Mas Agus ini sebetulnya karaoke jos. Wah, hebat. Ini juga. Nggih, Pak. Ini Wan Fales. Wah, Ya, Pak. Wan Fales lagu-lagunya ini. Kalau Mas Arizona ini Mas Ari. nyawer pakai nyawer. Dia suka fitness. Wah. Poet. Ya. Suspek. Kalau Mas Didi nggak tahu ini hobinya makan. Oh, makan. Oh, Ya. kali kula jeneng. Malah nih neng pinggir boleh Pak. Butuh pinggir. Kalau saya itu tidak bisa karaoke, sing marahi. Aku yang nyanyi dangdut fals. Monggo atau request lagu Pak, monggo. Lagu sing meriah. Oke. Monggo. Dikancani karo Mbak Yosi kene loro. Mbak. Semi dangdut lah. Oke. Lagunya PPSDM istimewa gimana Pak Sigit? Monggo. Versi dangdut ya. Ya. Yang berarti nek kowe saya istimewa Mbak Idalala. Tapi sebetulnya kalau ada surprise, Ya. Mas Git, nanti saya tambahin tapi jenengan mesti gak iso. Nopo? Jinglenya PPSDM Migas mesti gak iso. Wah, boten duwe akad wingi ngerti. Nah, mulanya surprise, nah jenengan update, wah ini kok mau dikongkon nyanyi ini paling gak untuk 10 juta ini. Wah. Jempetan ngajeng, Pak. PR tahun depan, PR tahun depan. Tahun ngarep ya sebetulnya. Jingle ganti. Kita ngajeng sing ndak boleh jingle kula mawon, Pak. Monggo. Heeh. PPSDM istimewa.
Ini nanti perubahan dari Jogja istimewa. Ini coba kayak apa? Buka saking sarong toh. Oh oke, BPSD istimewa. Terus. matur nuwun. Ibarat kaya kutha-kutha cepu bener SDM istimewa. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Terima kasih Pak. Nggih. Matur tegal Pak. Lah nggih, matur sembah nuwun. Dintekno nek ora entek dibilen lho Pak. Oke, oke. Sembah nuwun luar biasa. Wah, luar biasa. Wah. Wah,
direksi pimpinan di BPSDM Migas Cepu Pak kerso anu ora ketan derek joget-joget sudah bergabung dengan pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun. Pak Tunggul ketane pangling karo aku. Ya, Pak. Aku biyen yo lulusan kene. Saiki bagian lapangan. Apa? Tidur gasal biji. Musiknya. Ini kan presiden cilik ini. Oke, wonten bintang tamu. Istimewa ini. Oke nih. Gue berarti kacanya Mbak Elisa. Matur nuwun kanca-kanca CFC saking Jonegoro Pak Kasir sak rombongan sembah nuwun Pak Kasir. Pak Kasir, terima kasih. Ora lali Mas Pri Bandar sak rombongan karo Mas Nyari. Oh iya sembah nuwun. Pak Jimin, weh ing Sambeng sembah nuwun. Ini pribumi loh, Bek. Nama lengkapnya siapa, Dok? Namanya siapa, Dok? Ini dari kita Peter Pangan Pak Sige. Nggih. Kami kula Galuh Mustika Mumpuni. Galuh Mustika Mumpuni kelas 4 SD. SD pundi, Dok? Sayu. Islam yang Batokan. Oh, Islam yang Batokan. Pinter. Berarti apa lo tidak iya? Nggih. TB ra apal kok. Apal, Pak. Lho coba tak takoni Ali Batak iki piro jumlahe? 30 salam jalale, Pak. Ali Batak jumlahe piro? 30 salam jalale. Pak. Ini mulai ngaji loh, Pak. Salah. Ali Batak sajim hak kok gagal. Ali Batak iki mau ngono telu. Ali Batak. Sajim hak kok. Sing takok sajim hak kok sapa? Ora lho. Alah, Bek, kalau iya wis. Alah, Bek. Ali Batak ngajar, Dok. Alah. Kok iso mau gentenke iki lho aku. Anu putranipun sinten, Dok? Putrane sinten? Bapak asmane Bapak sinten? asmane siapa? Suparno. Siapa? Pak Parno. Pak Parno. Pak Parno. Adike Mas Tegar. Adikipun Mas Tegar. Mas Dalang adike Sinden. Wah, masih jalan ada sinden. Cita-citane Endok Galuh pengen dadi napa sependo? Dosen. Asik. Dosen. Muga-muga dadi dosen tenan. Amin, amin. Pada tahun 2027 tahun depan tuh di Blora ada isi solo khusus jurusan perdalangan dulu. Di Blora Kak, ya? Blora. Wah, luar biasa. Isi bluro berarti sih. Isi bluro. Coba jadi dosen isi Blora. Wah, amin, amin. Saya ngajari nembang siapa, Dok? Mas Tegar. Oh, Mas Tegar. Pancen apik Mas Tegar nyanyine kok. Ya dari tembang apa? Tembangnya Tembang apa? sing Kadung Kadung terus. oh, ya ampun. Kira mau nembang joget yo bagus lho, Bek. Iya toh. Wes piye? Nganggo bawa apa mboten Dok Galuh? Ngaji. Daleme pundi Dok Galuh? Pun pindah dereng. Negara. Bojonegorone pundi sing lengkapno? Mriki mawon. Mriki pundi mriki Cepu kok. Mriku Kasiman. Kasiman. Nggih. Kasimane pundi? Ngaglik. Ngaglik. Bahaya lho saiki. Iki salah kobongan nih aja sampai ngerti saiki. Lah ngono. Iki mau turu-turu kobongan Pak. Lho sentek. Kodok semangat yo sing banter ya belajar kendel. Yo ra medo swantene api nyun pangapunten mulai Pak D Mbah Kung iki yo. Wah wira swara hebat. Wah MC Pranoto Coro Kondang. Bapak Rujito. Lho iki coba. Iki yo suarane apik. Ponakane Pak Cito iki. Nggih. Halah. Cito sing seneng badminton kuwi. Lah. Halah yo. Poli barang. babalah apa? Ayo Cito ireng sapa ngendo ireng. Oh ya apal. Bawa deh ya. Awalnya dada gulung ya Cito. Yo. Ayo. Ya bobone napa Nduk? Karo Mbak Elisa nggih. Dikancani Mbak Elisa. Asmarana Slendro Miring. Oh, Asmara Slendro Miring Pak Dit. Masih ngono ya meneng ae ora ngabari sebentar. Mas TikTok. Oh, iya. Sama miring. Mau. Nah, tenang masih kecil ya. Nang niku ya. Zinawa
rina wengi dadi ati. Niki cedhake sithik Mbak Cahyo. Panjenengan yo iki ya. tanpa tanpa Anu Mas kok nggawa cas ora kete batune adine mentek. Nek suarane gak tekan yo yo. Nah, piye, Cak? Dulu tuh tekan sithik. Pengen mateni wong. Conto. Jangan dengerin. Neno nano. kayung yang marang slirane Yo pas. Nano. tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna Kalau nandung liya mung siramu satemah laras marah Bagus gendeng banget. Kuwi adek kuno anak ITB lagi kelas 3 SMP wis meteng. Amit nah jenengane. Nyepele be. Kopi piye? Oh nganga meteng. Lah piye ora to? Wis lairke kok. Malah lemen kok iso masaku. Lamat wes. Ya. selamat was katon Ugi kunjuk Pak Nanang gawe rombongan sang Rembang sang dinas ketenaga kerjaan yo rampung. Thank you.
Oke, ngaran dia tegal. Amplop saka Pak Sigit. Aja dibuka yo tekan omah nggih. Iki biasane bar Pak Sigit ngene amplop engko Bintang tamu menaik Iya, Be. amplop, bintang tamu menaik amplop. Be, menaik Be. Hubungannya kali kula ngopo to, Pak? lho iki kok kondo tresno lho. Ayo, Ayo. ayo Be. Ngapa tendo andang turu kan mau. Piye to? Bibit talenta iki harus kita dukung. Aku wis Mbak Elisa wis. Ayo. Ikhlas ora. Ina malu biniat. Ngono dadi dosen. Sing njaluk Amalmu saka niat ae Be. Pak Tunggul salerane kurang tunggal lagi. Nah, ikhlas ora? Ikhlas ora? Ora ikhlas. Engko sing ikhlas iki kowe. Udah aja kula ora. Ikhlas. Ngono. Coba nek kasih ke jalan. Langsung ngelok ya. Oh edan ya. Luar biasa matur sembah dulu. Pak sukses kendel. Coba Mbak Yosi Dian Prati. Nah, iki. Kontra-kontrane sakrane ngerat. Ya kan Mbak Elisa. Sampai iki nanti kok arep gayak niku lho. Lah. B. Ada Mbak Yosi, ada Mbak Elisa. Upomo menang milih, upomo padha legane kuwi milih dadi bojone Yosi wae Elisa. Aku Yusi ya, aku Elisa ngomong anggapan iki apa iki. Wis aku mau met makane setetek terus. Mau sampenane be. Nah iki wong halus ya aku ya. Halus. Aku pianten Solo gitar, Pak. Saksine niki. Pripun? Wes gak apa-apa sampean karo aku gelem ya Dik ya. Kok sebenarnya kita seumuran kok. Berarti. Andai kan Mas Gandul karo Mbak Elisa menjadi jodohnya Ya, gimana? terusan bulan madu kemana diajak kemana? Apapun perkataan Mbak Elisa akan saya turuti. Kemana kok perkataan itu rutin? Kalau ke Bali gimana? Mau ke luar negeri. Kita Mau ke luar negeri? Kapadokia naik balon udara. Oh, iya. Mas Tebe, bulan madunya di mana Be? Sing dipangan ora ono arep rekreasi. Mbok sesuk iki mikir arep mangan opo. Duit iki metu ini Bu. Romantis dari pasangan Di sana ada gubuk, Pak. Nanti kita mau mancing di sana. di Bali Mbak Elisa karo Gandul nanti makan apa? Kita makan yang enak seperti steak. Steak, spaghetti, Yes. hot dog. Yes. Ayam betutu. Oh, ayam betutu. Ayam betutu. Semua akan kubelikan untuk kamu sayang. Asik. Bistik. Bistik otak unta. Kok duit? Utang tuh Pak. Oh, kene penting. Belum ya, bistik ya. Otak unta. Tukune ning ngene. Aku yo tahu rasane. Keliling Pulau Dewata naik apa? Kita naik Mobil apa? limusin ya, atau Mini Cooper. Limusin, Ya. oke, limusin Brahma. Mobil kok sapi? Silakan goblok. Limusin ini mobil sing duwogo, koyo sedan. Oke, nanti akan saya naikkan sepur. Apa? Tapi ngomong Pak limusin Mini Cooper aku. Kowe ngerti ora Mini Cooper iki pajeke sak taun niku piro? Kowe nek ora iso bayar mobilmu kadol. Mini Cooper akeh semua kok tak tumpakno kendaraan sing begitu wong ngerti terus ngetutke. Apa? Pendosa. Ya ilaha illallah. Dikai duit krinting semule. Tur aman ora ono cegatan. Ora enek. Mini Cooper ora ono pelate prit. Cegat paling gak 150 200 dari pendosa. Kumo di polisi cegat. Maite do, elo ora. Ora enek. Aman iki mesti. Aman ya? Aman. Ayo wes dulu apa dosa? Iya. Oh iya. Aku sing main Lagunya berdua. Gimana? Apa Pak Sigit? Lagunya berdua biar romantis ada Duet, Elisi. duet. Ya biar ini ada Puspito Nolo berdua Mbak Yosi dan Oh, sama Mbak Elisa. Oh iya, oke. Wah, ini lagu lagi. di sini apa campur sari mundul Sinar dunia. sinar bahasa. Dunia kuwi buku sinar dua kuwi aki, Pak. Ya apa? Ini campur sari asli ya.
sinar mandiri. Yo. Aku latihan MC ya. Sing apik. Selamat malam semuanya hadirin yang ada di PPSDM Mikas semuanya. MC kok cemplang suaranya. Kira-kira gede. MC yo sing ngantek, suaranya kok gede. Yo, masih bersama Cakraningrat dengan bukan suara kita. Yo, Yo. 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 Semuanya. Pada malam hari ini kita sambut saru we. Terima kasih para penonton. Hati-hati yang ada di depan pagar. Awas lihat gerbang. Nanti kalau kecantol. lagu ini Puspita Nolo. Yuk ada. Bapak Ibu semuanya, yuk kita tampilkan artis-artis bintang ontran-ontrannya Cakraningrat. Yosi pernah menggondol TV berwarna 24 in. ya sini aku mau. Ada Yosi juga Elisa Puspito No. Cakraningrat. Hati
luar Nah, bukan lagu sokok keri-keri wis. Warok Brojo Musti. Wah, tenang, Pak. Musik kalau padahal niku musik lho, Pak. musik nggih. Tapi bisa digarap dengan Nganggo gamelan. gamelan. Oh, luar biasa. Sampai nanti lagu. Rada tanpa keyboard. Betul. Wah, ya. Sing keyboard kudanan terus mungkin. Nggih, mboten nyang, Pak. Ngopeni wedi sing mati. Terus dipendem wae. Ini coba ono ini mbak ini Buka daerah, buka daerah. Konduro Para follower terima kasih. iya tiktoker mbak ini tiktoker Oke. oh 24 jam non-stop live streaming guys. Sadean apa? Sadean ini boleh-boleh jangan dicari jangan kuningnya ya. Malah krono lho masaknya pele lho. Ini Iki pasanganmu lho, Be. Nani, Eni Wulandari SH sarjana hukum Son Huruf karo Indri ya Indri anu apa istri dari anu Pak TNI no Pak Angkatan Laut apa udara wow Angkatan Laut nggih Angkatan lautnya julukannya apa? Jalur privat saya lah Dan angkatan darat Angkatan Darat Polisi Tandra Kirana. Kirana Nah, Polisi angkatan- Bayangkari Lah nek umpamane Hansip Hansip yo ora enak bojo Hansip kok sebutane mana? apa Becik ke titik olo ketara. Selamat malam Pak Eni, Mbak Indri. Semangat ya, masuk. Saya hanya satu pintaku. Sebagai seorang istri anggota TNI harus sabar. Ingat 3B. Jaga komunikasi, jaga hubungan, dan jaga berusaha. pengedar Wale Ebe wale Bu. Pasanganmu iki lho. Ya wes. Ndek padha duwe. Lagune apa? Lagu ini apa nih? orang mau mbak ini mbak Indri ini sing durung kembang ono mbak Melani Melani. ayo lilasikan wah Lilas. Lagu spektakuler. ya ini Yo sing keri iki pas saumuran iki. kowe wis saumuran ngaku kuwi Saumuran sampai anakku. oh saumuran Gini ini saumuran Pak. Jadi ibu Indri ini saumurannya Mbak Eni. Kan yo kok. iya Ayo kan ini kan Melani. Ah, di cantiknya Cakrane Gerak iki. Melani. Iki piye, Be? Mbak Ida karo Mbak Yosi pasangane, Mbak Ima karo Mbak Elis. Ima. Iya, Mbak Ima sama Mbak Elis. Lagi karek Bu Yuyun kok gandengannya sapa? Buyin yo kalau Pak Kuda yo. Oh, sama karo Rono iki lho. Masih foto senior. Oh, ngono. Saya Jadi senior si Jet, Pak Kuda senior yo. Panjang, masuk. Niki lagunya nopo Pak yang sekawan iki? lu mbak Eni ini kan lagu debut ke cak nom-nom ini ora kalah Mas Sampun ada Katosnya Sejati ada Lestari oh
Ini Mbak Eni tuh, wah Mbak Eni ini yang TikToknya ada nyanyi terus. Ini Gala-gala. Nuwun sewu, semua 4 sinden ini semua lagu hafal. Hafal. Kula tes nggih. Oke, bisa. Bulan ini bulan apa? Januari. Lagu J-nya apa? Ayo, 1, 2, ayo. Jalanan, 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 Mbak Indri, Januari J-nya apa, Mbak? Ayo, 1, 2. Jambu alas, kulite hijau. Ayo, bener loh. Januari J-nya apa? Ayo. Jambu. Kulite hijau. Yang jelas, penting lagu. Lagune jambu alas kulite ijo. Ayo, jambu alas kulite hijau. Oh, tak kelimpan ini kamu. Lila. Januari J-nya apa, Dok? 1, Janjine piye bisa Januari J. Khusus pelani beda, Pak. Oh, beda. Desember D-nya apa? Ayo, 1, 2, 3. G. 1, ayo. yo kang majane aku Asik. Sok. Ganti. Halo TB. Ini bulan apa? Januari. Jannya jan apa? Ayo. Jan. Kok Jan? Karena J-nya sudah dipakai sinden. Giliran kamu TB. Ini Januari. Jannya apa? Jan. Janjine ora tenan. Jebul. Elisa, ayo. Apa nih? Ayo, Januari J-nya apa? Januari J-nya apa? Ayo, 1, 2. Janjane aku. Nganu Elisa. Janji sabar, aja remet tutup, sanune cepat, kasune lempar. Aku sesuai gila ya. Kok anu nih jembar-jembar ini saya ngopon. Kok ini kabeh iso cek kok. Janji. Paling aneh pisanan bener sing anu nih ini loh. Mbak jembar kesune lemu. Pak Ikit. Ya, yang saya bisa rusuh. Wah. Lagunya apa nih, Pak? Loh, lagunya Kapesan Sejati. Kapesan Sejati, oke. Lah nek bintang tamune gede kaya Elisa lo garapi makning ya. Oh, gitu. Ndek bengi aku kaku kabeh. Perintah. Besok sekali-kali aku tak pakai panitia, bojoku lo mau enggak bisa. Halo cinta. Alah. Bu, beres. Mulai besok jangan boleh mancing, Bu. Wes, tok wis Enggak apa-apa. kapok berarti izin mancing. Yuk, Kapesan Sejati bersama dengan sindennya cantiknya Cakra Litra. Terus. Masih bersama Eni Wulan dari Agnes Monica.
Thank you. Matur nuwun para penonton ingkang mapan wonten Jepun Adiato Grimis tetep bertahan kowe. Iki luar biasa. Bojonegoro Tuban dong lumpuh napa barang iso ngomah ngono nggawake jajan resources perkara gebian ku sambung ke goro-goro masih bersama Mas Ali TV Cak Gandhi Matur sembah nuwun dan Mbak Elisa cawe sesaji udah nomor duka